Bismillahirrahmanirrahim. Ya ma'syarul jinni wal insi in istata'tum an tanfudhu min aqtaris samawati fal ardi fanfudhu. La tanfudhu illa bisultan. Wa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Ya ma'syarul jinni. Golongane jin. Wal insi lan manusa. In istata'tum lamun kuwasa sira kabeh. Lamun kuwasa sira kabeh utawa mampu sira kabeh antan fudu iki cara tafsir Imam Suyuti antan fudu ing yen to keluar utawa metu sira kabeh metu to keluar min aktoris samawati saking pira-pira pejajahane langit wal ardi lan manusa jin kowe kok mlete nak kowe mlete jajal mencoba kowe iku ora manggon ngisore langite Allah ya ora manggon ning bumine napa Allah. Nek kowe mlete nganti ngrasa kuwasa jajal kowe metu ka kekuasaane Allah yaiku metu ka langite Allah ka bumine napa Allah. Fanfudhu mongko metu sira. Amru ta'jizin utawi dawuh fanfudhu iku perintah sing ngapesno. Cara Jawa niku dijajal. Allah mun pirsa nek manusa jin masih do mlete do sok kuwasa ujung-ujungnya mesti buta Allah, yaitu buta manggon ngisore langite Allah, lan buta manggon bumine napa? Allah. Fanfudhu jajal metu sira, amru ta'jizin utawi iki dawuh iku dawuh sing ngapesno. Nggih niki kula tarangaken sing setunggal versi, setunggal tafsir Imam Suyuti. Allah taala nantang nggih, tahdid cara bahasa Arab. Ta'jiz utawi macem-macem nggih. Manusa jin nak kowe pancen ngrasa kuwasa ngrasa sing iso ngendhalekno alam sing kuwasa jajal kowe metu saka pejajahane langit lan bumi ini statotum napa antan fulu min aktoris samawati napa jajal kowe mlete sok kuwasa jajal kowe iso metu ka bumine apa fan fulu kowe nek iso jajal nggih ayat niki terkait kalian wingi diterangaken yas'aluhuman samawati wal ardi napa kullayaumin huwa napa fisan. Jadi donya sak isine iku kabeh di bawah kendali Allah Subhanahu wa taala. Mulai wong dadi wong mulya, dadi wong ina, dadi rakyat, dadi presiden, dadi wong melarat, dadi wong sugih itu semua dalam kendali Allah mutlak. Manusia tidak berperan sama sekali. Lah ana ana wong kok ngrasa kuwasa iso ngendhalekno alam di luar kekuatan Allah. Kalian Allah kan jajal. Kowe nek ngrasa kuwasa nandingi Allah jajale sithik yaiku metu ka bumine napa Allah nak iso. Ini versi tafsiran Imam Suyuti. Dadi niki setingkat kalian tiyang sing mboten iman kalian kodok qadar. Dikane Allah teng hadis kursi malam yardo bi qada'i napa nggih malam yardo napa bi qada'i walam yashkur bi na'mai falyatub rabban napa siwai wal yakhrus min tahti napa ard min tahti samai. Terus wong sing ora rido mbek kodokku lan ora syukur ambek nikmatku saiki jajalan golek pangeran liyane aku dikane jajalan golek pangeran liyane napa lan jajalan metu saka langitku saiki cara Allah nak ampun duka wis saiki ki ora usah manggon bumiku ora usah manggon langitku wong kowe sok kuwasa sebab niku ora iman mbek kodok qadar nggih. Niku termasuk sesuatu sing ndadekno kafir. Ane sampai Nabi ngendikan wong iku aja melarat nemen-nemen. Mergo kadal fakru niku ayakuna napa? Kufur. Mergo wong iku nak wis nganti mungkiri nikmat. Niku dekat dengan kafir. Yaiku terus Allah piye karepe? Padha manusa sitok ditakdir sugih, sitok ditakdir napa? Melarat. Terus nyoal ambek kodok napa? Sebab niku ulama gak ada istihad kada. Sampai ngendikane Imam Ghazali, umpama kowe iku ditakdir dadi wong filosof, dadi pakar-pakar filsafat sing iso ngrumusno asal usule alam, iku luwih apik kowe turu mulai lahir sampai mati. Utawa kowe setengah-setengah uraan lahir sampai mati. Semote ora ngungkat-ngungkit tentang keputusane Allah sing terkait kodok napa? Qadar. Mergo nggih ngeri. Dadi ilmu nu wonten kalih. Ilmu sangka lugu dadi pinter. Ana sing sangka pinter dadi brengkel. Nah, iku jenenge hujjatan alih. Nah, ilmu sangka pinter dadi napa? Brengkel. Brengkel niku mulai riyen.
Mulai ge macam-macam, mulai tiang filsafat sampai tiang Mu'tazilah, Khawarij sampai wong NU sampai wong Muhammadiyah. Ini brengkel yo gawa zamane dhewe-dhewe. Lha iku Allah duka kowe ada brengkel mbek keputusanku jajal meletem sepiro sekali-kali gak nganggo bumiku. Nah, kan metu saking bumine Allah. Mulane wala tamsi fil ardi nawa marha. Innaka lan takhriqal ardo walan tabluhul jibala napa dola kowe nek melete mlaku ning bumi jajal kowe iso nyuwek bumi mesti kon keluar saka bumine napa Allah niki penting mergo masalah iman mbek kodok mulai zaman Nabi Muhammad sampai kiamat itu memang misteri kodok kodar itu tidak pernah terjawab pancen takrife kodok kodar wis bingung no rata-rata ulama anak review uang itu disi-disi diputusno sugih orane celaka orane. Sehingga terus kangge tiang-tiang sing pun potensi brengkel juhud. Ya cara bahasa Arab brengkel juhud. Itu kecewa. Sing suwantri ya kecewa, taat mulai cuwilik jebule ora mesti suar. Sing melarat ya kecewa. Nah, sing enak itu dermapan, ya sugih ya mulya. Sehingga takrif qada qadar iki dadi ujiane iman ini termasuk kan iman khairihi wa syarrihi napa minallah. Nggih pancen abot. Malah ketika Imam Ghazali sing aran hikam wong ku anggere cek duwe hadzun nafsi iku mari bingung bolak-balik kuwi delok hadzun nafsi. Sakjane kan gampang. Sampeyan tak warai carane Mbak iman mbek qada qadar sing mesti diridani Allah sampeyan kula warai. Kowe iku nganti kuwatir dilebokno neraka mergo kuwatir awakmu dibakar terus panas lara kabeh itu tok kan masalah. Iku masalah iku tok, iku jenenge ra'yu hadzin nafsi. Kowe iku kuwatir wis taat tenanan mulai cilik santri gedhe ngiyai mulang langgar mulang madrasah jebule gledek jebule min ahlin. Nah, terus kecewa kan kok tak rewangi taat tenanan kok jebule aku mlebu napa? Iku mergo kowe kuwatir, iku kowe delok hadzun nafsi, kowe delok awakmu gak layak mlebu neraka, ngono jenenge ujug. Lah anak kowe delok ngene sederhana. Allah iku zat sing sangat pirsa, termasuk pirsa nasibku ahli jannah apa ahli nar. Mun berakhir di situ. Berakhir ning hamdulillah bahwa huwa a'lamu bina, huwa a'lamu bikum. Iku padum sumpek perkarane ki ora gelem nyifati Allah. Lho kalau sering guyon, aku umpama malaikat Jibril ngandani aku min ahli nar, aku tetep guyu ora apa-apa. Oh. Umpama Jibril ngandani aku saiki aku ahli nar, aku ora masalah gak kok. Dia tetep seneng ae mbek pangeran. Ndak saged. Iso ae. Dadi ahli neraka susah ya. Lah nak wong aku nak rifi kodok kodar ngene tok. Allah pirsa nasibku ahli nar ambek ahli jannah. Seneng ade Allah pirsa. Aku malah kecewa nek ora eman nek oleh nyembah pangeran jebule ra roan. Aku mantu pangeran jebule gak apa? Gak rohan. Iku penting. Niki eling-eling. Dadi iman kudu dibangun mbek basis ning hamdulillah. Kabeh imane ahli wong soleh-soleh, ahli tasawuf, ahli sekabehane tiang-tiang soleh, tiang-tiang arif. Iman iku dibangun mbek basis ning hamdulillah. Sebab iku Fatihah dimulai alhamdulillahirabbil alamin tabarakalladzi tabaraka tabar. Nak iman mbok bangun nambah ndelok perhitungane awakmu kowe gampang kecewa. Jadi misalnya sampean ngerti qada qadar itu adalah keputusannya Allah yang maha tinggi yang dia mengetahui, yang Allah mengetahui segala nasib kita. Jadi Allah itu pirsa kita itu ahli jannah apa ahli nar. Wis tok kono tok. Berarti kowe bangga, mergo bangga banget di Allah sing pirsa masa depan kita duwe pangeran sing nemen pirsane sing alimu bidzati sudur sing a'lamu bikum. Lah kowe mulai sumpek. Oh nang jebule aku sing kebagian alinar. Lah iki sing mari mbok terusno iki sing mari sumpek iku. Kowe eling hadzun nafsi sing mbok terusno sing mari sumpek kak. Engko nang niku Gus. Jebule kula nu sing termasuk sing ahlin. Sing ngongkon bakas kowe iku sapa? Mane kabeh ilmu tasawuf iku mesti pegangane ala bi zikrillah tatmainnul kulub sing mari anteng kowe nak bakas tok Allah tok iku Allah pirsa nasibe kita. Nah, mbok terusno iku sing mari sumpek. Lah ya kita ku ning ndi? Sing ngongkon bakas kowe sapa? Wong ora penting. Anam mbek anam ora penting cara Allah.
Umpama donya pangeran nang ngedir Pak Pri ora ana apa-apa. Nggih mboten. Lah sampeyan alasane engko agak ono sing mulang ngaji gawe liyane pangeran. Jadi walah hasil menuso nganti janggal mbek kodok kodar mergo ndelok awake iku penting. Iku mlebu neraka swargane penting. Umpama dhekne ndelok posisi Allah di kodok kodar iku ibaratun an ilmillahi ta'ala fil azal ning nasibe semua kawula ni titik. Akhirnya sampean muni subhanaka la ilma lana tanah innaka antal alimul hakim. Gusti jenengan sing maha suci, sing pirsa namung jenengan. Umpama kula gadah ilmu ya sebatas sing jenengan pirsakno. Sing jan pirsa tenan namung jeneng. Titik ayem sampean. Angger mulai sumpek berarti sampean mulai bakas awakmu dhewe. Ini jenenge egois. Anak bakas awake dhewe meneh mbek pangeran, mbek bojo mbek kanca iku angger wong wis sing dibakas hadun nafsi mesti sumpek. Kowe teko kok marah disambut bojo kecewa, bojo teko ora disambut. Wong angger bakas hadun nafsi sumpek. Kowe mertamu gone wong rapati dihormati sumpek. Jajal sampean sekali-kali mikir hake wong iku. Bojoku ora nyambut mungkin lagi di kepentingan liya. Aku mertamu kono rapati hormat mungkin ana kepentingan sing luwih napa penting. Wong hubungan mbek wong ae nek sampean gak ngedodor ngurusi nafsumu dhewe wae gampang. Gak gampang suud. Ya napa meneh hubungan mbek Allah Subhanahu wa taala. Mulane kula nek ditakoki teng sarang kan wonten diskusi. Iman mbek kodok kodar paling gampil. Jawab kula sederhana. Paling gampang yang nganggep awakmu gak penting. Iku paling gampang. Angger kowe cek nganggep awakmu penting cek sumpet. Kowe mulai sumpet gak kuwatir dadi ahli neraka tok. Lah ora dadi pangeran ae terus mutus awakmu dhewe dadi ahli jannah. Kita ini harus bangga bahwa Allah itu ahkamul hakimin, bangga bahwa Allah itu a'lamu bina, Allah itu pirsa kita. Dan kita tidak pernah penting. Paham lha iku sing cara hikam, cara Imam Ghazali, cara Ihya diarani makom fana, diarani makom fana, makom rusak. Maksudnya makom sing dimana bener-bener nganggep dirinya itu hilang. Bukan hilang dengan arti dablek boten ben awake iku ra melok-melok ning keputusane Allah Subhanahu wa taala. Mergo nek kowe melok-melok ning keputusane Allah dadine ora rido mbek kanca. Ngene wae misale ke melarat, padha-padha kawula ditakdir melarat. Misale dimajikan judes dimajikan apa Gusti, padha-padha kawula jenengan nakdir kula dadi buruh. Dadi khadzun nafsi ini awal sangka protes ning Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, itu Allah terus duka. Nak kowe ora gelem nampa kodokku, jare Allah ini statatum antan fuzur apa? Min aktoris samawati wal ardi napa? Fan. Hadis kutsi pan metu teng falyat lu proban napa? Siwa iki nek ora gelem tak pangerane aku kono golek pangeran liya. Jadi Allah saking dukane nek ora gelem tak pangerane aku kono golek pangeran apa? Liya. Paham ngene iku cara tafsir Imam Suyuti. Di ayat niki termasuk ayat-ayat terkenal nggih kangge amru ta'jiz. Artinya amru ta'jiz niku perintah sing ngapesno. Jenengan kedah pirsa. Dadi kodok kodar iki sampean tak warai. Kodok kodar iku takrife niku keputusane Allah ning zaman azali tentang masa depane semua hamba. Pun sampean dugi mriku mawon. Terus sampean kudu muji ning Allah bahwa kita punya Tuhan sing alam, sing sangat pirsa. Lahul hamdu wa lahul mulku. Malane Quran nak marai ka wong kan muji kan lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Jadi kita mau ngono tok lahul hamdu wa lahul mulku. Allah yang berhak dipuji, Allah yang punya segalanya lahul mulku. Angger kowe mulai janggal mergo mbok kaitno mbek awak. Wis pokoke anggere mulai jangkal, mulai sumpek mergo mbok kaitno mbek awak. Mencara tasawuf ngono iku jenenge khadzun nafs. Lah ya Allah sing mutusno segalane. Ya pas aku kok putusane lek dadi kere. Ya mikir khadzun nafsi ya sampean mesti sumpek. Mergo khadzun nafsi iku mau nuruti nafsu tok. Lah nek sampean keputusane berakhir ning Allah, Allah iku zat sing mutusno segalanya titik. Terus ke muji Allah. Nanti Kanjeng Nabi tiap khutbah mesti ngendikan Allahumma rabbana lakal hamdu la ukhsi sana'an alaika anta kama asnaita ala nafsik.
Lakal hamdu bikul lima qadaita, lakal hamdu ba'dar ridho, lakal hamdu idza radita, wa lakal hamdu ba'dar ridho. Jadi semua basis agama niku di atas nama hamdu. Niku muji ning Allah Subhanahu wa taala. Mun ning sampeyan nak ben selamat teng donya akhirat iki sampeyan sing selamat wong sing ngeten iki. Niku ilaman atawah biqalbin apa salim. Atine iku selamat. Sampeyan ra tau selamat teng dina nangis iki nasib. Angger iki bar ngaji iki rong mbok rubah ora selamat sampeyan. Mesti gruntal-gruntul mbek pangeran. Beda ra mbok omong-omong mergo wedi disalahno, tapi ning ati tetep gruntul ke. Oke agar cek eling hadun nafsi mesti atimu cek grun. Ngono ilange kabeh hadun nafsi ilang. Wis pokoke Allah pirsa. Dadi nek arif iki kodok-kodar Allah pirsa sampeyan ahli jannah apa ahli neraka. Aku iki ahli jannah ahli neraka. Jadi jannah cek ahli neraka wae di pangeran sing pirsa pantas tak sembah wis tok kono ora usah mbok terusno jero-jero. Oh mau mikir nasib ora penting kanggo proses alam iki nasib ora penting. Umpama ora ana kowe ora apa-apa. Paham ya? Dari pangeran nak ngenyek manusa hal ata alal insani khinum minad dahi lam yakun syai'an apa mazkura. Manusa iku tau ana proses dunya sing tanpa manusa. Ketika manusa urung digawe ra manusa ora. Bareng sono bedigasane ra karuan. Fa idza huwa khasimum mubin. Lan dari pangeran nak ngenyek manusa awara menarul insanu anna khalaqnahu min nutfatin jibul fa idza huwa apa khasimum mubin. Manusa iku ya trimo ra apa-apa, tau ora ana. Bareng ana pleta-pleta fa idza huwa khasimum mubin tukang para iku Allah nyantakno ngoten. Manusa sangka ora ana tak gawe ana iku rak buyute mohal. Wong sangka ora ana dadi ana buyute bareng ana iso berpikir dadi filosof, dadi pakar terus darani. Wis balung. Aidza kunna idza ma'rufatan kok enal lama kusuna khalqan jadi. Bareng gara-gara wis ana terus iso dadi pakar. Lan dadi pakar duwe rumus. Balung sing seluruh lantak campur tanah, mosok iso dadi manusa meneh. Lan ning Yasin diterangno awale salladzi khalaqas samawati wal arda biqadirin ala yakhluqan apa mislahu. Mergo apa kakuati manusa tak gawe sangka ora ana. Ya tak gawe trimo min nutfatin. Jebule fa idza huwa napa khasimum. Mulane kula bolak-balik matur teng ngaji iki. Masalah utama kita itu berpikir pada level kedua. Level kedua, tidak level pertama. Ini misalnya ngeten. Ketika balung wis dadi debu, wis campur tanah, kowe terus berpikir, mosok balung iso dadi manusa. Mosok iso ditangekno meneh. Kita lupa berpikir sing level pertama. Aku gak tau ora ono. Ono dadi ono. Ketika aku dadi ono iku cara akalku lah ya mohal. Wong sangka ora ono kok dadi napa? Ono. Nak sangka ora ana dadi ana itu barang mokhale terjadi kita iku mokhale terjadi apa meneh saiki wis ana rupa-rupane balung cara saniki ana DNA-ne ana macam-macame iku luwih mungkin dibalekno malih dadi manusa ngene iku pas yaumal napa pas. Nah, mulane saniki dilatih dadi jamaah mriki ngelatih. Mikire manusa iku mikir level kedua. Ini ku koyo Nabi Zakaria lah tau seneni mbek pangeran ketika beliau sepuh bojone mandul. Mergo wis dadi adate Allah gawe keturunan sing lanang nggih sehat, sing wedok mboten apa mandul. Sehingga wis dadi hukum adat Nabi Zakaria secara basariah nggih gak pede. Gusti kula ampun tuwek, bojo kula mandul. Gabung. Kok ndek anak carane sepuh. Mergo wis dadi hukum adat nak wong wedok mandul sing lanang sepuh iku wis ra iso duwe napa. Iku rak hukum adat, hukum level kedua. Hukum dasar manusa kedadian iku sangka ora ana dadi napa? Ana ketika Nabi Zakaria janggal, Gusti mosok saged. Jawabe pangeran ki nganggo level pertama, qala rabbuka huwa alayya hayyin. Nek trimo gawe ngono aku gampang. Terus Allah nganggo jurus pamungkas iku waqat khalaqtu kaming qablu walam takun apa? Saya. Nah aku dhisik-dhisike gawe manusa malah sangka ora. Nah kowe sekali-kali ngono, awakmu ora ana kabeh ning ngarepe pangeran. Kok saiki pertuntang-pertuntung perkara kuwatir ahli nar terus gremeng mbek pangeran. Ben ahli nar ahli gana iku urusane pangeran. Kowe kudu yakin Allah ahkamul hakimin. Pantese aku mlebu ndi. Lah terus ngene, Allah ahkamul hakimin pirsa selera aku mlebu ndi, selera mlebu swarga cangkem. Kok selera.
Cara kanca kula. Lain nak afsir Allah besok Gus nak selera aku mlebu swarga paling dilebokno swarga. Ora urusan selera, urusan. Paham gitu, jadi dilatih ya. Ini pentingnya ngaji. Di ngaji wau mboten sekedar masalah fadhil, ini menyangkut akidah. Jadi akidah sampeyan ujo geman mbok bangun nganggo level kedua. Nak mbok bangun mbek level kedua sampean dadine musyrik. Ini ku apa-apa ketok mohat. Jadi wau misale wis tuwek di bojo mandul mosok iso ndian. Mergo mbok pikir level kedua ya anggere wong mandul tuwek ora iso ndian. Karena ketika Nabi Zakaria janggal Allah duka langsung nganggo juz pertama waqat kholaq tu kami qablu walam takun apa. Begitu juga kasusnya Nabi Isa. Wong-wong yakin nek Isa ku anak zina. Mergo lahir tanpa bapak. Wong Yahudi lah yang terpelajar yakin nek Isa ku anak zina padahal mereka baca Taurat. Nah, kekuasaan Allah ora terbatas. Akhirnya Allah gitu kok inna masalah Isa indawoi kama salin apa Adam khalaqahu min turabin tsumma qala lahu kun fayakun. Kowe nganti ketrucut ndarani manusa tanpa bapak mohal iku perkara wis dadi hukum adat. Nak anake ana bapake ana mbok. Lah nek darani Isa mohal Adam buyute mohal wong tanpa bapak tanpa mbok. Lha iku mulane kita iku sakjane diam-diam kedikte pikiran level kedua niku. Anggris dadi hukum adat terus dadi pikiran. Lagi sing mari sesat iku anggris dadi hukum adat dadi pikiran. Apa ndak begitu? Nah terus Allah nganggo jurus ini wae jurus pamungkas inna masalah Isa ya mau kamasalin apa? Adam malah bila abin wa ummin tambah bapak tambah ibu. Nah ini sebab ini Nabi Zakaria dinyek mbek pangeran. Kowe tak lumayan cek mandul cek tuwek cek ana kowe. Cek ana bahan rupane kowe mbek bojomu cek ana bahan. Lah di sini manusa. Maka waqat kholaq tu kami qablu walam takun apa? Saya. Lah iki jenenge hal ata alal insani khinum minad dahri lam yakun sayam mazkura. Inna khalaqnal insana min nutfatin amsad faj'alnahu sami'am basira. Meskipun akhirnya manusia digasanno bareng digawe fa idza huwa khasimum bareng diutek jadi pakar pikirane sing ora sing percaya swarga ora ana ana mitos agama ana sing ora percaya baes uga mungkin wis dadi lemah dadi debu kok dadi tangi meneh luwih ra mungkin meneh sangka ora ana dadi wong sangka ora ana materine saiki dadi ana materine nek ana materine dirubah meneh sik gampang ana bahane masa rupa balung kan wis ana ini pentingnya ngaji, penjenengan ngerti. Dan sampai nak janggal sampai satu pikiran, niku dinalar. Iki pikiran level kedua apa level pertama? Misalnya sampean gak iman mbek kodok kodar. Ujung-ujungnya aku wedi kodok kodar, mau perkara wedi dilebokno neraka. Sampean sadar berarti hadir nafsi ya perkara aku duwe selera duwe swarga. Nah kuwatir ku pangeran wis kadung mutusno aku ahli neraka. Lah yo ngrugekno aku keputusane pangeran. Lah pangeran luwih rugi ge makhluk jebule kurang ajar. Lah padha-padha rugi luwih rugi pangeran, tak gawe-gawe tenan jebule pikirane bulet. Pikirane wani. Mulane jare pangeran khosimun wong sing wani, tukang para padu maksudnya tukang Lah sampeyan sampai dadi makhluk sing khosimun mubin digawe-gawe tenan jebule. Marane ngono marane. Yo pentinge ngaji. Ngaji ben roh. Mengkulo nganti sakniki sinau terus. Kulo nang ngrepe film mesti nganti sakniki. Kulo nu gadah hikam niku mulai teng kamar kulo wonten, teng ruang tamu nggih wonten. Teng Jogja kan kulo sakniki arang-arang teng iki gadah. Saking saya itu ingin selalu usul ila Allah nganggo thariqatul ulama. Jadi artinya usul ila Allah tok Allah nganggo ilmu. Ojo nganggo perasaan. Ku nek nganggo rasa iku manusa dirasane piyambak. Nah rata-rata rasa iku khadzun nafsi. Gara-gara sampean suweneng swarga nganti kecewa mbek kodok kodar, muga kuwatir diputusno ahlin. Nah, ujung-ujungnya niku ujung-ujungnya ki nganggep awakmu penting. Sehingga dilebokno neraka kok peristiwa gede. Padahal cara Allah sing peristiwa gede kowe dadi manusa kok mbreli. Khosimum mungkin. Mana pangeran kecewa nggih manusa sing model niku kecewa sampai nak teng Yasin diudat-udat awalam yarul insanu anna khalaqnahu min nutfatin apa? Jibul fa idza huwa napa? Mungkin faedah wae cara maknane iki kuna faidan mongko nalikane ngono cara Jawa jebule dadi khosimum mubin tukang para
Marah ini, ini jok ngaji kulo marah ini, utek elek dua, diganti utek sing apik. Mergo sebenarnya sing selamat ketemu pangeran ilaman atawa fi qalbin salim, sing atine iku selamat. Ati selamat butuh dielmoni. Mergo nak nuruti brengkel. Ini kisah nyata, kulo wingi mulang teng sarang. Brengkel iku rata-rata gawane ilmu. Jadi Pak, setan itu pinter. Wong nak bodoh ben bodoh terus. Bodoh itu ya elek. Nak wis pinter ditegir kritis wis dadi brengkel. Contohnya kok Mu'tazilah. Cara Mu'tazilah menusa iku gawe prilakune dhewe. Jadi bareng dekne pinter, duwe pikiran menusa iku gawe prilakune dhewe. Mergo nak Allah sing nentokno prilakune menusa iku banyak kejanggalan. Misale Allah negdir wong iku tukang kafir. Allah nyegah wong kafir, jebule tetep negdir ana kekafiran. Niku ora paradok. Ngelarang-larang dhewe ditegdir-tegdir dhewe. Jare manusa maksiat kersane Allah. Engko dilebokno neraka ya kersane. Wah karepe nggih kersa-kersane dhewe nglusuk-nglusukno dhewe. Walhasil akhirnya brengkel ning Allah Subhanahu. Lah brengkel iku barang sing paling kuno. Termasuk dosane manusa sing kuno iku brengkel. Malah ra dosane manusa tok, dosane malaikat yang brengkel. Malaikat mulai ra iso dadi khalifah, mergo ya rondok brengkel. Jadi ketika ini kalau cerita, ketika Allah duwe keputusan, inni ja'idun fil ardi napa khalifah. Aku iku dadekno khalifah ning bumi, yaiku sangka ras sangka jenis manusa. Malaikat tuh jarine terkenalnya api-apike makhluk. Tapi nek urusan ngono tuh brengkel. Mulane malaikat protes qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasdima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu. Gusti, bod jenengan dadekno khalifah kok sangka ras manusa, sangka jenis manusa. Jenis sing potensi brengkel iku potensi yasfikud dima. Ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikud dima. Manusa ku duwe rapat elek, iku tukang rusak bumi lan tukang mengalirkan darah. Sejarah manusia oleh Qabil Habil bunuh-bunuhan. Era modern jare paling menghindari kekerasan. Kata Amerika, Irak nanti saiki ya perang. Padahal era modern ciri utamanya jare menghindari kekerasan. Tapi tetap aja titahe manusia wae fikut dima. Terus malaikat kita ujube wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu. Padahal kula kelompok kita malaikat niku bendina maca tasbih. Padha-padha dadi khalifah ra pantes kula. Lah padha santri koyo sampean kula pas mulang teng sarang ngomong santri koyo kowe iku padha mek malaikat tukang brengkel. Kowe ra kecewa le ditakdir ahli neraka mergo. Cilik santri tuwek nyai jebule kok gledek nang dadi ahli neraka. Padha malaikat yo ngono perhitungan. Maca tasbih bedina bareng ana pilihan pimpinan gak dadi. Cara Jawa ora ngoten. Malaikat gampangane ora ngoten. Bedina maca tasbih pas pilihan khalifah keok ambek manusa sing trima yufsidu fiha wa yasfikut. Dadi brengkel. Ngene kula nak ngaji teng mriki kok ana sing jamaah brengkel ki biasa, brengkel. Brengkel iku dosa sing kuno. Latihan tauhid, pelatihan ikhlas. Iku tengene apa? Inna sholati wa nusuki wa mahyaya napa wa mamati lillahi rabbil alamin. Gusti, urip kula, mati kula, ibadah kula, salat kula sedanten terserah jenengan. Terserah jenengan kuwi terus ora usah bakas awakmu. Lillahi rabbil alamin la syarika. Wa bidzalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Nah, dengan doa kita wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Pun Gusti jenengan la syarika. Jenengan mboten enten sing nandingi sing nyekutoni. Kula ora kuwasa blas, mulane sakniki kula menyerah teng jenengan. Minal muslimin, wong sing taslim, sing nyerah. Ora kaya kowe ape mati cek brengkel, swarga tan neraka. Ndelok taatku ya swarga, tapi nek ndelok bedigasanku ya neraka. Ape mati cek bedigasan. Ape mati. Olane tauhid itu kudu sing bener, iki pentinge ngaji. Nggih, nek sampean wis tauhid ya tauhid. Mulane ning gone hadis mangko la ilaha illallah dakhalal jannah. Mangkana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Ora ono ning gone hadis mangkana akhiru kalamihi aku swarga tan neraka ora ono. Nabi ngelatih ben akhirul kalam iku Allah utawa la ilaha illallah. Aja sampe akhire kalame sampean mati nasib. Ora.
Paham nggih mareni gitu. Jadi tradisi-tradisi mboten bener kudu dibuat. Saiki balik ning tradisine para nabi, para wali. Niku dilatih setiap salat. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Niku dilatih. Gunane dilatih tiap salat ben menyatu. Ben pas sampean mati ben ora latihan. Paham nggih? Sementara ini sampean sing menyatu kan mikir khadzun nafsi. Mikir khadzun nafsi. Kulo swarga tan neraka, swarga tan neraka. Kowe iku ora penting. Sampeyan kudu sadar, sampeyan ora penting blas. Anane sampeyan, ranane sampeyan gak penting, ora ono pengaruhe. Lane cara wong tasawuf nek gawe hukum level pertama, kowe ndak mbokas-bakas swarga neraka kaya ora ono pangeran. Lah sepundi? Umpama pangeran gak gawe swarga neraka, terus kowe ape gak nyembah? Dipolno, dientekno. Sampeyan tak beda. Umpama pangeran rin-rine gak gawe swarga neraka, sampeyan tetep ngibadah napa ora? Lah iya swarga neraka iku level kedua yaiku Allah duwe adat, duwe sunnah gawe swarga neraka. Tapi hukum ibadah iku gak gantung mek swarga neraka. Iku gantung wa ma khalaqtul jinna wal insana wa illa ya'budun. Jadi awal penciptaane manusa iku mok kon ibadah ning Allah titik. Jadi soal bakasan swarga neraka bakasan kedua. Terus Allah duwe adat, duwe sunnah. Wong taat dilebokno swarga, maksiat dilebokno neraka. Nah banyu adem nek neraka iku tapi aku mau kedua kabeh. Sing prinsip dasar manusia tetep wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya. Aku iku saiki terobsesi mbek pikiran level kedua. Wong barang kedua kok bekas-bakas. Padha-padha dadi wong sufi level pertama. Jadi nek dadi wali papan atas. Lah nek kata ciri utama wali abdal ngibadahe pas-pasan. Tapi tetep wali. Mergo wusule ila Allah niku sambung ngambek ilmu sing diterapno para nabi. Iku dia sudah betul-betul usul ilallah. Jadi umpama wahdatil wujud itu gak dilarang. Iku wong paling dekat wahdatil wujud para wali. Mergo wis gampang menyatu mbek pengen. Saking wahdatil wujud kok dilarang. Artinya dilarang rawan disalah paham. Mulane spontane para wali zaman Abu Yazid Al-Bustami, Hasan Asyadzali sampai Husain Al-Khallat. Iku spontane wis koyo wahdatil wujud sedanten. Mergo dekne wis ora ilang, delok hadzun nafsi mun ilang sing didelok namung Allah Subhanahu wa taala. Mulane cerita kados Siti Jenar iku mungkin para wali ku umpama oleh wahdatil wujud itu prakteknya mesti wahdatil wujud umpama. Jadi kados kula ngeten iki ngaji teng mriki. Iki biasa orang ngrasa ibadah sing tenanan sing ngrasa kok mlebu swarga nggih mboten. Iki biasa mawon. Mriki cara wali-wali ini sederhana cara berpikir. Aku ape turu ya ana ibadahe dhewe, ibadah donga sedurunge turu. Mbok pas turu ya ibadah dhewe, tangi turu ya ana ibadah dhewe. Pas dhewean ya ibadah dhewe, mbok pas mulang ngaji ana ibadah dhewe wong kabeh kuwi lha apa. Ora iso sampean ngene. Nek ngaji mbu swarga. Lah ngaji la wiridan ning omah iso mbu swarga. Jadi para wali abdal itu wis menyatu. Dia cara berpikir tentang Allah itu sudah benar. Lah saking wis menyatune Allah tiap detik kadang melahirkan wahdatil wujud. Ini sampai wonten zaman Husain Al-Khallas ditakoki ma fi jibi illallah. Kabeh ning awakku iku Allah. Anal haq, aku iku ya sing hakikate hak, anal haq. Ketika rawan diarani menyesatkan terus dihukum pancung. Ini pertama tradisi hukum pancung wahdatil wujud itu zaman Husain sinten Al-Khallas. Terus teng Jawa wonten zaman Wali Songo Siti Jenar. Tapi jog ngaji niki sampean paham, memang untuk orang-orang tertentu umpama ora ana syariat iku ya dadi wahdatil. Nah, Syekh Abdul Qadir menang nasib apik ngono. Ajane ya mirip-mirip wahdatil wujud. Saking nasibe dekne apik, kadung populer. Lho nggih fair lho, niki ngaji ilmiah ini fair. Syekh Abdul Qadir nasibe apik. Jadi beliau duwe karisma sing fuqaha ora wani utik-utik. Husain Al-Khallas nasibe sial, pas dekne ngono fuqaha wani fatwa Husain Al-Khallas oleh dipateni. Halal darah. Syekh Abdul Qadir ajane ora kurang kontroversial. Wong nak wiridan ngene, ana wahidun fil ardi wa anta wahidun fis sama. Nasibe dekne apik, fuqaha juga gelar rawani ngukumi ajane padha wae. Muni nang sebuti ba ana wahidun fil ardi anta wahidun fis sama wa ana wahidun fil ardi. Nah cara arti bebas ya kula jago teng bumi jiran jago teng langit. Ora karu-karuan. Cara betul arti lahir ya padha ora karuan-karuan. Nggih, sapa sing apal malah kula nu apal malah termasuk Dewi Abdul Qadir rak sebuti. Ana wahidun fil ardi wa anta wahidun fis sama. Sampai saking tope Abdul Qadir tak ngendikan ndak ada keputusan di alam raya ini. Mulai setahun, seminggu, sampai sehari, sampai sedetik ila waqat uridot aliyah kecuali tahu dilaporno aku.
Fa wala aqulu illa kilali asyraq wala asrafu illa kilali bihaqqi napa isyraq. Wa amantu kaminar roda. Aku rung tau mangan kecuali langsung untuk perintah ke Allah bihaqqi kul wa bihaqqi isyraq. Loh, nasibnya dekne apik, dia karismatik. Penting karisma. Lha kula sering guyon teng sarang. Padha-padha mulang sombong, Gus Bak gak ada sing protes. Penting, karisma penting. Karena karisma nasibnya kok Husain Al-Halas. Padha-padha wah dadi wujud sing sitok dipateni sitok ora selamat. Padahal padha-padha aneh. Ya coba dawuh ngoten misteri mboten. Ana wahidun bil ardi wa anta wahidun bisa. Berhubung nasibnya apik wong terus do nakwil, maksudnya gak ngono. Maksudnya ngono cek ora cara nak ora di karismatik gak sedeng diurak wong lho. Lah sapa wali sinten sing dawuh kok Abdul Qadir wani kembar mboten wani. Mergo tetep aneh. Mosok wong wani dawuh idza sa'altumu wa hafas alubi. Moyo entek-entekan to. Padahal beliau orang yang paling mengharapkan syirik, tapi tetep wani ngendikan idza sa'altumu wa fas'alun apa? Itu banyak masalah. Masalahnya itu tadi menjelaskan kalau terangkan semua para wali-wali abdal cek wali kutub itu orang-orang sing wis usul ila wis menyatu dengan artinya dengan sendirinya sithik betul. Jadi wis menyatu. Jadi mesti terjadi nih. Mulane ketika Abu Yazid Al-Bustami niku wonten seorang pemuda dadi wali anyaran. Oh ngetesnya bukan kok sampean, nak ngetes orang mriki kan ono terkenal wali ku iso maca ati to ora tes-tesan wali kelas rendah. Yo wali kelas dulu niku mboten penting. Niku dukun ae iso nak niku. Mboten riyen tes-tesane mboten ngoten. Dadi dekne wis ngrasa nak wali separa pangeran Wusulillah. Dekne ngetesi Abu Yazid niku hal waqafa nuri nura wal tawafaqa nuruhu nuri. Wal tafaqa nuru wa fi wajhi. Pokoke pertanyaane teng ati. Aku kok delok Yazid Al-Bustami ku ana nuruh ta ora? Apa nuruh sing ning atiku kok padha mek nuruh ning Abu Yazid Al-Bustami? Sampai ketika ketemu padha pinsani mergo padha gak sadari mergo nuruh yaltaqi binuri. Mulane versi manake Wadus Abdul Qadir Jalani, pengujian wali zaman Qadir wonten to. Di wonten canom wis wusul ilawah nyangka ani arwah. Nggih mboten Pak maksud. Wong canom ngeklaim wis ngerti napa? Allah. Mergo ngerti nur. Iku tes-tesane wali papan atas. Terus ketika tanya Syekh Abdul Qadir dijawab atimu wis duwe nur. Dadi kewilayahan iku duwe fawa faqau nuru ka nurul wilayah. Gamane nur iku pas delok sinar nurul wilayah. Iku nurul wilayah sing ado aminallah sing wis disorot nang Allah. Terus nur iku mbok sangka apa? Sakjane iku mau nurul wilayah tika iku nur kewalian. Iku riyen. Nah saiki tes-tesan wali ku gampang. Sing iso nebak pikirane wong nebak gampang. Ngraine kusut perkara dhuwit kan gampang. Nebak wong saiki luwih gampang meneh. Terus diarani wali, rai-rai kusut. Gampang tebak ning bedina ning Sunan Bonang ning kuburan-kuburan ning wali kasus rai-rai kasus. Ora usah wali iso nebak. Nggih mboten. Saiki mana tebakane gampang kaya ngeten Bojonegoro ape pilkada. Ana tim sukses teko dikarep. Ora usah wali arep. Waktu gale kiai disowani karyawan to bos disowani karyawan. Nang urung wae gaji kok sowan utang sik iki nyatet sik. Ayo gampang, ujian papan bawah niku sih gampang. Niku sih. Mboten ngoten zaman era Abdul Qadir Abu Yazid itu orang tuh sudah banyak yang usul ilawah. Di kiyaine wali, muridnya ge wali. Dadi bakasane kok adun nur. Nure iku redup. Jadi cara bat pironan. Wah, serian keren. Jadi saiki ora ono keren, ora usum. Nggih niku wong kiai sing jare ilawah ngukure pengaruhi akeh ta ora. Itu kan mun sesat kabeh zaman akhir. Di satu sisi darani kiai wong sing ilawah. Di sisi yang lain diukur mek halal duniawi. Iku pengaruhi akeh ta ora. Iku SPKI ngoten. Ukuran campur aduk. Jare kiai kan utamane ngajak wong ilawah. Ciri utama kiai iku sing ibadah lillahi taala. Jebule diukur mek basariah mek dunia. Santrine akeh ta ora, pengaruhi akeh umatnya akeh ta ora bakasan dunia gitu.
Iku mareni urip-urip sing tumpang tindih ngoten niku mareni. Sing mari ra usul ila Allah mergo kita urip ku tumpang tindih. Amin. Monggo terusaken. La tanfuduna ila bisultan fa bi ayyi ala rabbikuma tukadziban. Yursalu den kirimno alaikuma ing atase sira loro manusa jin. Apa suwadun? Apa sak kula nu maknane Jawa ora pati. Suwadun minnar. Sak ini kados niku lho, bara api napa to? Jarene kados bola api. Apa suwadun apa sak gerombolan to sak kados bola api lho minnarin saking. Nah, suwat itu bola api sing wa te suwat lahabu al khalis. Iku lahabu iku mulate api al khalis ingkang murni. Minat dukhani saking napa jenenge? Blok. Jadi mulai riyen ulama pun modern. Riyen ora ono LPG. Tapi ana wis duwe bahasa ana api sing tanpa napa? Blok. Quran itu modern. Di era riyen ora ono LPG. Jadi era riyen ora ono geni, ono blok. Tapi riyen wis dibakas. Ono suwadun minnar huwa lahabual khalis minat dukhon. Bara api sing murni ora ana napa? Jadi ini dibakas. Au ma'hu ta sertane dukhon. Kanu hasun lan nuhas dukhon untuk si dukhon. Tegese bluk sing la lahaba fihi. Kang ora ana bulat-bulatan iku wujud, bulat-bulat wujud sing dalam nuhas. Fala tantasironi mongko ora saling nulung apa ikilah. Fala tantasironi mongko ora ketulungan sira manusa jin. Tamnaani tegese apa iso nyegah sira manusa jin min dalika saking mengkono-mengkono ikilah beluk. Bala subukum balik ngiring apa ikilah genikum ing sira kabeh ilal masare maring mas. Ketika nanti dina kiamat manusa jin sing mlete-mlete lah tetep akhire tunduk dikirim ning ora-ora masar. Sampeyan ora usah wedi ora-ora masar. Mau seneng alami ku wedi barang-barang sing ora penting. Mergo kita iki wong mukmin nggih wedi Allah nggih dimulai sakniki. Dadi ora wedi. Mulane ngendikane Nabi lho wong sampeyan sing bingung mergo zaman ning donya ora tau wedi pengiran. Sing wedi pengiran iki biasa mawon. Innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumas taqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu napa maratas. Lah kowe ndredeg ngenteni digiring ora masar kok bento. Ciri utama wong mukmin idza dzikra wa wajilat kulubum kita ndredeg ning Allah mulai saiki. Ora usah sok ben sok. Begitu juga kita seneng be Allah. Ora usah ngenteni bus warga. Saiki lah kita kudu seneng Allah. Raditu billahi napa? Robba senengane kok sok mben. Tenan ibadah kok ngenteni sok mben. Mareni Pak urip-urip ngoten mareni. Jadi seneng Allah ora usah ngenteni bus warga mulai saiki raditu billahi napa? Robba bil islami napa? Dina. Wedi ning Allah mulai saiki. Wong ciri utama umumnya idza dzikra wajilat senengane kok ditunda-tunda. Malah kowe sampeyan nek neraka di neraka malah dinyek pangeran, kowe digeni. Kliru ge urip-urip ngoten kliru, mareni. Mboten bener. Ciri utama umumnya idza dzikra wajilat yo mulai saiki. Seneng ge ngoten kul bi fadlillah wa bi rahmati fa bidzalika napa falyafrahu. Jadi seneng Allah ya atas nama fadale Allah, fadal Allah mulai kita wujud sampai sok. Ora usah ngenteni bus warga, mulai saiki seneng. Soben luwe seneng. Dadi mapame kita saiki seneng, soben luwe apa? Seneng. Jos nang ngono papan atas. Rega saiki wis seneng. Soben luwe apa? Seneng. Nah iku ya enak. Ora kok senengane ngono. Saiki ning donya lara kabeh sampeyan akhirnya bus warga sing rasa apa? Ada bus warga mulai saiki. Ya iku seneng mulai napa? Saiki. Mari ning Jawa sing dienggo dalil Abu Nawas. Abu Nawas dienggo dalil. Abu Nawas pancen wong nakalan, wong dekne wong ora tau jujur. Nah, pangerane beda kali iku mau. Ilahi lastulir firdausi napa? Ala. Gusti kula niku mlebu swarga ora layak. Tapi ya walaku ala naril jahimi. Neraka ora kuwat. Lha geneman apa? Dipek menangi dhewe. Oh iku saire Abu Nawas, sair ngelantur. Hanya Abu Nawas ya, ndekne kudu pilihan-pilihan urip sing ora jelas. Nak cara ulama kados Imam Ghazali, Hikam, kados Abu Yazid Al-Bustami, Abdul Qadir Al-Jilani nggih nasolati wa nusuki niku ora ana apa. Tapi Abu Nawas populer, saire populer. Ilahi lastu lil firdausi napa? Ahlan. Tapi nggih wal aqwa alam naril jahim.
Tiba tiba menangi dhewe. Ya memang baik artinya apik ya apik. Tapi ku kan makome Abu Nawas. Cara anekdot, cara cerita lucu ndekne wasiate yo ngafani sing bekas. Mergo nak takoki malaikat piye penghuni lama takoki. Cerita Abu Nawas kacau kabeh. Ndekne wasiate wasiat kacau. Cerita ndekne cerita bulet kabeh. Penggaweane iku utang bodoni raja ngakali napa? Raja. Tau delingno Abu Nawas. Udan kok melayu-melayu. Udan rahmati Allah kok melayu. Nah, ya Abu Nawas gak kurang jawaban. Nanti bang tidak rahmat. Nuruti Abu Nawas itu ceritanya ora tau bener, mau gawe tetanggenan. Masuk akal. Udan rahmat kowe melayu kan kesane ya elek to, ge melayu saking rahmat. Tapi tidak rahmat yo luwe elek. Cerita Abu Nawas niku ora ana sing bener, cara bahasa sakniki fiktif. Cerita seputar beliau wis ora karu-karu. Loh. Lah mboten masalah saya, nak saya ini saya. Cuma ora kena ge tetanggenan. Ya artinya saya kan timbang kowe pujian sindenan apa. Tapi ora karu-karuan, cerita seputar Abu Nawas mboten karu-karuan. Piyambake nate saking memang orangnya orang pinter. Tidak versi sak mestine iki. Kula nate maca kitab judulnya Abu Nuwas. Nama cara ejaan Baghdad Abu Nuwas, bukan Abu Nawas. Di beliau itu memang penyair. Terus dekat dengan Harun ar-Rasyid. Harun ar-Rasyid itu rajulun sholihun. Muhibbun lil ilmi. Jadi Harun ar-Rasyid itu seorang wali, seorang alim sing seneng ilmu. Termasuk khalifah sing sangat seneng ilmu Harun sinten? Ar-Rasyid. Sange senenge ilmu anake niku kan ngaji teng Imam Asmu'i. Ngaji teng Imam Asmu'i padahal beliau khalifah presiden. Iku ketika anak loro ngaji teng Imam Asmu'i iku kakake niku ngesori banyu pas Imam Asmu'i wudu disori banyu. Imam Asmu'i karek wudu itu. Pas sikil bot. Niku Harun ar-Rasyid ngamuk. Fa hal la taghsilu rijlaihi ayat. Kowe ngesori pas wajah tok, pas sikile pisan yo ubah. Saking tawadhu'e Harun ar-Rasyid. Jadi beliau itu sangat yakin ilmu itu tidak ada artinya. Apa khalifah itu tidak ada artinya. Di depan wong alim, khilafah ini tidak ada artinya. Begitu juga beliau ngaji teng Imam Malik. Beliau itu nggak menangi khalifah Imam Malik. Sak periode kali Imam Malik. Nak ngaji kira. Imam Malik itu tiangnya angkuh kados Abdul Qadir. Abdul Qadir rak widha ala kursiyin napa? Alin. Dadi nak ngaji teng kursi sing dhuwur. Ora kok iki saiki bupati Weduru ya nu dhewe adat. Ulama dhisik dhewe adat angkuh kabeh ning ngarepe khalifah. Abdul Qadir nak tamani biasa iki biasa, nak tamani khalifah dekne lunggone dhuwur. Imam Malik ki ngoten, lho ngene ceritanya. Imam Malik itu kalau pas ngaji Harun ar-Rasyid, dekne lunggone kursi dhuwur. Harun ar-Rasyid ning isor. Ben roh daratul ilmi. Nak ulama sak ngisore omah Riyen dong ya. Saiki mari ulama itu utang ku marok. Lah proposal njaluk ngemis kok ape jago harga diri. Gak ditagih pira-pira. Lha cerita riyen saiki wis ora zamane, kabeh ono zamane piyambak. Ya. Tapi artinya apa? Betapa Harun ar-Rasyid itu wong soleh, seneng ulama, seneng ngaji. Tapi tahu-tahu dadi goyo nak namen kalah ambek Abu Nawas terus. Nah, niku sing dari ketok nak cerita itu seputar Abu Nawas bohongan kan niku tuh. Harun ar-Rasyid itu wong saleh. Murid Imam Malik. Tapi tahu-tahu anggere ambek Abu Nawas kalah terus. Keyak-keyak terus. Mulai urusan utang-utangan duit sampai urusan macam-macam. Mangke ora karo-karuan. Paham ya? Pujian niku mbok puji sapa? Terkenal ya puji Abu Abu Nawas nasibnya apik, nang Jawa populer. Dindol. Wis, anjen ngono. Nang Jawa sing populer mesti Abu Nawas. Nomor loro Nasiruddin Goja niku. Kok cerita-cerita. Riyen pancen ngoten. Niki kula tak cerita kewalian. Riyen kula kados cerita teng jenengan. Wali Abdal itu wali yang sudah wusul ila Allah itu ora usah ngenteni pas wiridan, semua aktivitas hidupnya, semua harokatnya, sakanatnya itu usul ila ora usah ngenteni pas wirid. Sebab ini wonten cerita ngeten. Wonten
wali resmi ya. Terus mriki misalnya kados Muhammad Pasuruan wali sing terkenal ya, artinya sudah ma'ruf, orang tahu semua kalau itu wali. Oke, wis ma'ruf. Kian keterangan niku dikatakan Abu Yazid Al-Bustami. Pokoknya wali sing ma'ruf. Jadi beliau itu punya umat, punya pengaruh, punya nama. Dan niku saking pede ne wali gak senengane pede. Ngerti sampai Qadir ada ora pede. Sampai wa amma kok niku lho, Mbak. Terus ngerti kauluhu wa mimbabi binikmati rabbil fadis itu. Itu kan diriwayatkan ngendikan pede kabeh ana narwahin muqadda ana bahrun bila sahid anal salabul ahwal anal suwawan wan pede sedanten. Ana bahrun bila sahil, lautan yang enggak bertepi. Ana salabul ahwal. Aku sing iso ngrubah keadaan. Salabul ahwal sing iso ngrubah. Abu Yazid itu ya gak kalah pede. Ngipi ketemu Allah ora takok mlebu swarga ta ora gak. Takokane ngene. Teng crita niku lho bener ora penting. Wong iki model Abu Nawas ya, model guyon. Takokane ning Allah ora kok dhekne mlebu swarga ta ora. Takokane ngene. Gusti, kula nek ning swarga kancane sinten? Mergo dhekne saking pedene makome kelas A. Dhekne nyongkone dhekne ora ono wong setingkat dhekne. Dadi sapa sing ngancani dhekne ning swarga? Mergo liyane gak level. Ora kok mlebu swarga. Nah sampean nak takokane mlebu swarga ta ora? Niku mboten. Ono sinten sing ngancani kula teng swarga? Ambek ngipine lu dijawab. Wa rajulun min kadza wa kadza. Gambane sing ngancani kene swarga iku wong desa Kombalen. Wareng diparani tenan. Jebule tiange niku kumpul pemabuk teng warung. Kumpul pemabuk. Sebab niku Abu Yazid, waduh berarti ngipiku salah. Jebule wong iku kumpulane wong mabuk. Dene dicek apa ndak ada nama. Sanggup ae misalnya jenenge Pak Pri, gak ono ta liyane Pri sing nyabu gak ono. Badhe Abu Yazid mulai mantep nak ngipine salah. Beliau berpaling terus dipanggil. Iya Abu Yazid, saya temanmu di surga. Pas Abu Yazid berpaling, tiang niku manggil. Nggih Abu Yazid, kula kancane jenengan teng suwarga. Padahal Abu Yazid tidak cerita sama sekali. Mbak mantap kan, warung cerita kok roh. Mantap. Akhirnya ditakok. 5 dakhalat aku. Kena apa koyo kancanan wong nakal? Jawabe gini. Aku wali Allah. Aku di amanat nobatno wong nakal. Aku ngancani wong nakal dalam proses nobatno wong nakal. Mulane semenjak Nabi sampai kiamat mesti ana wali-wali kados Gusmi. Karena kita ini punya paradok. Di satu sisi kita ndarani nahi mungkar wajib. Tapi kita punya paradok, gerkei kancanan wong nakal jare. Iku gawane zaman akhir, senengane gawe barang paradok. Ya mau kiai-kiai ya yakin nak nahi mungkar wajib. Padahal syarat minimal nahi mungkar kenal mbek sing nglakoni mungkar. Tapi nak kancanan wong sing nglakoni mungkar jare elek. Kiai kok kancanan lonte. Kiai kok kancanan maling. Padahal tanpa kenal iso sampai nahi mungkar. Mokal kan gitu. Tapi mulai riyen selalu ada wali-wali sing berani ngambil sikap terus ini kontroversial. Iku wani ngancani wong nakal. Mergo ngrasa nggawa amanate pengiran, wajib nggawa umate Allah kabeh ilau. Wong waline mlete. Abu Yazid saiki dites. Wong-wong iku wong nakal. Tak proses tak kancani sing separuh wis tobat saiki ning masjid. Sing separuh bagian. Wah Abu Yazid ora duwe reputasi nobatno wong nakal. Gamane wong dekne wali resmi, wali sowanan. Tapi ngene, wali riyen nak pede-pede. Dekne terus ngetokno waline. Umatem sing separuh rung tobat iku. Kon delok ra iku nek ora tobat aja ndang Abu Yazid. Saking kramate. Sing wali sing preman niku. Hei umatku, iku lho delok wajah Abu Yazid. Niku delok wajah langsung kepengin tobat. Nah, itu pada wali nek ngoten sumbut. Wali preman mek wali. Mulai riyen ngoten. Iku wis sunahe pangeran. Kula gadah cerita ngoten nggih kiai-kiai sepuh. Zaman Sayyid Zaini Dahlan. Sayyid Zaini Dahlan itu gurune sing aran I'anatul Talibin. Dadi sing aran I'anatul Talibin itu Sayyid Abi Bakar Sato. Nggih. Niku di guru jenis Sayyid sinten Zaini Dahlan. Sayyid Zaini Dahlan niku gadah kanca wali mau trimo babel keramik teng pasar. Jadi tiap Jumat itu beliau konsultasi. Kalian koncone wali sing trimo babel keramik teng pasar. Jare saniki wali master, wali sing ditutup.
Ora koyo wali sing terkenal muji untuk gula niku malah butuh maklar barang. Ora karu-karu. Wah zaman akhir ora karu-karuan. Niku suatu saat beliau tidak kuat. Niki cerita sange kiai-kiai. Gak kuat akhirnya cerita tentang santri ini. Kan santri ini janggal angger Jumat kok beliau sowan, sopan. Sitok wali ilmuah, nggih wali sangka latar belakang ulama. Mesti sunai pangeran gak ada wali niku kalih sangka latar belakang ulama, nggih tiyang alim. Nggih wau sing iso nerangno napa inti tauhid itu jenenge wali sing atas nama sangka wong napa ngalim. Biasane wali sangka wong alim ora pati keramat. Di pancen ra gelem keramat rata-rata karena kepengine mau urusan Terus wonten wali model wali. Suatu saat akhirnya Zaini Dahlan mboten kiat cerita tentang santri. Iku wali. Niku Jumat kesana lagi sudah ada. Suatu saat dipedhuki mbek kancane. Iku khianat. Ngandakno ning wong. Oh, cerita ngoten niku kuat. Di Imam Syafi'i. Imam Syafi'i itu tiap seminggu napa 2 minggu ngajak santrine marani tukang angon wedhus. Beliau sering tanya hukum. Sampai muridnya ora terima. Mislu katas alu hadil badia. Sa'alime jenengan kok tanglet wong desa tukang angon apa? Terus Imam Syafi'i ngendikan, wong iki sing iso marekno ati. Sebab niku mun klasik. Kula tak cito. Zaman Ki Bisri terkenal. Teng mriku nggih wonten wong alim jenenge Mbah Makbrur. Nggih boten nate piring-piring jenenge Ki Bisri terkenal nggih seputar beliau wonten wali Mbah Makbrur. Zaman Mbah Zubair Dahlan terkenal nggih ana wong alim sing rapati terkenal. Zaman niku Mbah Fadl kan boten pati napa terkenal. Selalu pangeran nggih sunah ben dadi keseimbangan. Lah sami zaman Harun Ar-Rasyid ana wali setengah preman. Tepaan Abu Nawas. Uripe ning dalan-dalan jaluki wong ngamen. Yang pelirian pangeran kan nggih sunah ngoten. Mergo umpama wali ning pondok kabeh. Iku umate Allah sing ning pasar, sing ning dalan-dalan gak duwe pembimbing ilmu. Iku wis rahmate Allah. Lah saiki zaman akhir wong wis ilmune cethek, ngene iku dadi masalah. Wali kok ning dalan-dalan. Jadi wong alim kok kumpul wong iku wis dadi masalah. Iku mergo wis faktore wis hasud luwih kuat tinimbang nurani. Sadene nuranine dekne sadar wong ana pembina, tapi hasude luwih gedhe. Jenenge suudzone luwih gedhe timbang nurani. Nurani mun repot nang ngoten. Paham ya, terus saniki niku dilatih. Urip sing dadi asase Islam kudu mbok imani sampai kiamat. Bahwa Islam wajib amar ma'ruf, wajib nahi mungkar. Nahi mungkar butuh proses. Nisbate dalam hukum legislatif, hukum negara. Ketika enggak ada DPR dari Islam, itu nanti bisa saja undang-undang pornografi itu sah. Misalnya sebenarnya DPR PKI KB, atau DPR wong abangan KB. Nanti yang disahkan undang-undang pornografi porno aksi. Lumayan, gara-gara no DPR Islam, itu undang-undang anti pornografi porno aksi. Itu berarti nahi mungkar sing songko dunia parlemen, dunia legis. Begini ngeten ya, ketika prostitusi atau WT itu ilegal, itu wong ngobrak-ngabrikno ya rapati ditangkap polisi. Polisi lah ya sah bubar. Nah, jadi nahi mungkar lewat politik. Ana nahi mungkar sing lewat kultural. Mau misalnya kiai ku ning desa luwih simpatik, wonge santun, sopan, bina umat. Sementara preman tukang ngemel wong, tukang nyegat wong. Gara-gara simpati kiai ku orang cenderung ikut kiai ketimbang ikut preman itu jenenge lewat kultural. Tetapi nahi mungkari sejauh wonge do ikhlas tetap nyatane manfaat. Tapi masalah ini zaman akhir wis tahasud. Kabeh DPR Islam dicurigai, DPR wis duwe. Padahal yang masih baik kan kata. Saya yakin kados PKS, PKB, P3 itu masih banyak orang-orang soleh yang mereka di DPR itu faktor ingin keseimbangan. Benda semua yang di parlemen wong-wong sing pikirane duit, wong-wong sing pikirane hukum-hukum sekuler. Tapi kadang wong Islam piyambak curiga, itu masalahnya repot. Kados PKS itu kan sering ngusung hukum moral. Wong PKB curiga, Wahabi. Monggo sing wong Wahabi PKB curiga, syirik penggaweane kuburan. Wong modal awal Rasul jaro Nabi saling suud. Jadi hukum dasar agama nu wajib amar ma'ruf nahi mungkar. Buak suudzon, buak saling hasud.
Tapi hukum-hukum dasar iki wis ilang. Wis kalah mbek hukum-hukum sing nuruti nafsu iku mau pikirane sampean roh DPR iku wonge parek dhuwit, parek subhat. Nah, kadang ya tenan repote iku mau lha mbek digus-dugone tenan. Paham ya, tadi cerita kewalian-kewalian ku kathah. Wali sing sangka jenis-jenis sing mboten resmi niku kathah sing gak kiai pesantren ku kathah teng cerita-cerita. Teng cerita-cerita kewalian. Wa nuhasun dukhanun la lahaba fa'ala tantasiran bal yasuku kumil masar fa bi ayyi ala rabbikum atukatsiban. Fa idan sakot mangka nalikane pecah apa sama langit infarojat tegese pecah apa sama ababan hale biro-biro dadi lawang linuzulil malaikati maring turune malaikat. Fakanat wardatan katihan. Fakanat mongko ana apa samatan iku kaya mawar. Emis lah hati sepadane mardah muhmaratan hale abang. Sampeyan langit mendekati kiamat jadi merah jingga merah kados mawar katihan. Kaya dene lemek sing abang. Kal adimin ahmar. Kaya dene lemek sing abang. Ala khilafil ahdi ngatasé sulayane sing diketahui biak lan sama. Saniki kan langit itu biru laut. Jingben niku nak dekati kiamat jadi merah mawar. Iki jenenge ala khilafil ahdi napa? Wa jawabu idza tijaba idza fama azumal haula. Mongko cek gede banget tragedi. Fama azumal haula cek gedene banget tragedi. Fa bi ayyi ala rabbikum atukatsiban. Fa yauma idzil la yasalu an dzambihi insu walajan. Mongko ing dalem dinane para kiamat. Ais alu ora den takoki an dzambi sanging dosane wong sapa insun manusa walajan lan ora jin. Hanya orang itu tidak saling tanya tentang dosane masing-masing. An dzambi tekse sanging dosane jin. Jin utawa manusa. Wa isalu lan ditakoki sapa ngakeh fi waqtin akhir ing dalem wektu sing liya. Fa rabbika lanas alannahum napa ajmain. Mongko demi pengiran ira lanas alan nang yektine bakal aku ingsun ngakeh ajmain haris kabehane. Wal janu te kata jan guna ing dalem kene iki disukani alif. Biasanya kata jin kan mboten usah alif. Al jinnu wal janu te kata jan guna ing dalem kene iki disukani alif. Wa fi mal ing dalem perkara saat iki kang pemain iku bimaknal jin. Iku kelawan ngumano jin. Wal insu te dawuh insu fihi ma ing dalam dawuh insun nan mayati iku bimaknal insi lan nggo makna insi bangsa napa manusa wa bi ayyi ala rabbikum atukatsiban yurafu den kenal sapa al mujrimuna pira-pira sing dosa bahum lan alamate mujrimun. Jadi malaikat itu identifikasi mengke teng ora-ora masar gampang kok raine wis ketara rai mesum ora iso saleh. Jadi yuriful mujrimuna napa rai mesum ketara raine wireng. Ini ku yaumatab yadu wujuhu wa taswaddu napa? Wujuh. Bisi mahum. Maksudnya si mau piye sawadul wujuh dikse irenge rai. Wazar qatul uyun nan birune mripat, wis ketok ketakutan. Wis raine ireng mripate ketakutan berarti wong eleng. Ini yaumatab yadu wujuhu wa taswaddu napa? Wujuh. Lah sampeyan wonten wujuhu yauma idzin musfirah dhahikatum mustabsyirah. Nah, wong saleh nggih wajahe cerah. Fayu khodu muqaddin ala po binawasi klan piro-piro baduke wal akdam piro sikile. Jadi diseret baduke lan sikile. Terus ani ya diseret. Diseret tak berarti baduke kena lemah. Fabi ayya ala rabbikum napa? Tugal tiban. Itu domu tiseden kumpul nampa nasihat kulin apa baduke wong minhum ila qadamai. Maring dlamane wong min khalfin sanging guri aku damen to ngarep. Wayul qalan den tumibakno sapa wong finar ing dalam neraka. Wayul qalan den ucapno lagi maring wong pengene hadi jahannamul lati yukadzibu bihal mujrimun. Hadi utawi iku jahannam neraka jahannam alati kang yukadzibu kang mendustakan biha lan jahannam sapa mujrimun pira-pira wong sing dosa. Ya tufuna padha mubang-mubung sapa ngakeh benane mentarane jahannam. Ayas auna tegese tumandang sapa ngakeh ing dalam jahannam. Wa bena hamimin ing dalam antarane banyu panas ema en kharin tegese banyu sing panas anin kang banget panas. Sadidil hararat tegese banget panas. Ayus kaunahu tegese disirami sapa ngakeh hu ing anin. Idas tahu nalikane njaluk tulungan sapa wong min harin nar saking panasin neraka. Jadi ketika njaluk banyu diombani banyu sing sanget napa panas. Wa suku ma'an napa hamiman faqat ta'a am'a ahum. Banyu sing nak diombe malah iso mbrodolno pira-pira usus faqat ta'a napa am'a. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.